Ki Ageng Palimanan Ki Ageng tepat saking Gua Palimanan Ocape Gunung Bugis. Waktu mau anggone Ki Ageng tepak ditangisi dening putrinipun Dewi Tananasari. Dewi Tananasari iku lagi kelingan dening putranipun ingkang dipunami Raden Jowo kang boten ditinggal kang wonten dhateng Kraton Cirebon. Malah ucapan iki ingkang wonten dhateng alun-alun Kraton Cirebon. Kumpulan para pinangeran, para kigede, para kiageng, sapurus tatambu niki sinunggal Pangeran Panjenengan kaping kali Pangeran Kecaksan kaping 3 saking tanah Pegagan ingkang dipunami kisah kali jati jenenganipun lan wingkine Sunan Kalijaga niki Benteng Cirebon kisah Ki Ageng Bulu kumpulan para pinangeran lan para kigede kang wonten dhateng alun-alun Cirebon. Wonten begipun tutuping wali Sunan Kalijaga kawe kageting Pangeran Panjenengan Alon Suwantri kembang kakaturan nunrak kakaturan itu raka lauka maka kakaturan yang bisa penting tak terima awak Pangeran Panjenengan kaulan kados pundi jawuhan raka ajak kaget para pinangeran lan para kigede dina iki tak kumpulaken nyatane si kakang iki oleh tugas saking Yayi Sunan Gunung Jati. Yayi Sunan Gunung Jati waktu dalu Jumat Kliwon nyupenakaken Kraton Cirebon keguguran banyu kesilep dening watu gunung melempak sejroning kutha sejabaning Gusti. Waktu mau anggone Yayi Sunan Jati takun cukup lawan putri saking Gunung British yang Ocape Palimanan putri dening Ki Ageng Tepak nggate turunan kaidene Raden Jowo lan Dewi Tananasari nyidam maning padha-padhane nyidam pengen mangan tetesan bayi lawan bocah-bocah anggon. Lantas Dewi Tananasari diusir saking Kraton Cirebon wangsul kanan ning Gua Palimanan. Raden Jowo tak buang dening Kraton Cirebon. Dadi para pinangeran aja ginggang secangkang lan aja adu sepuluh bebarengan dijaga Kraton Cirebon aja sampai macam kirangan bayangan panjangkan keselat maka tenengi sumangga nunggak kecintaan kapan kula pada dijaga ning Kraton Cirebon. Orang anak tinggal lihat ewal kucing dinani maka tenengi sumangga nunggak lagi naka kegunung satu ini Sunan Kalijaga lawan para pinangeran Cirebon malah wonten pratanipun Ki Ageng Tepak saking Gua Palimanan suwanten ing Ki Ageng Tepak lir kadhe